ghairil maghdubi. Bismillahirrahmanirrahim. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha'u wa huwa a'lamu bil muhtadin. Wa qalu inna tabil huda ma'aka nutakhattaf min ardina. Awalam numakkil lahum haruman amina yujba ilaihi thamaratu kulli syai'ir rizqam min ladunna. Walakinna aktsarahum la ya'lamun. Wa nazala lan tumurun fi khirsihi ing dalam banget kepingine Nabi. Iku namane ngungseng-ngungseng banget kepingine. Wa nazala lan tumurun fi khirsihi ing dalam banget oleh ngungseng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ala imani ammihi. Ing atase imane pamane Kanjeng Nabi rupane Abi Thalib bin niku Abi Thalib. Apa sing tumurun dawuh innaka la tahdi. Innaka satamne sira Muhammad la tahdi ku ora iso ngekeki hidayat sira Muhammad man ing wong ahbabta kang seneng sira. Atau ahbabta kang kepengin sira hidayatahu ing ngekeki hidayat ning man. Walakinna wa tatapina wa ta'ala yahdi ku sing nunjukna sapa Allah man ing wong yasau kang ngersakno sapa Allah ing man. Wa ta khali ta wa alam mudat sing luwih pirsa dat sing pirsa alimun sing pirsa bil mudadin lan wong sing pantes untuk hidayat. Wa qalu innat tabil huda lan padha ngucap padha komentar sapa kafir Mekah. Kaum Hud tegese kaum Kanjeng Nabi ngucap innat tabil. Lamun anut kita Muhammad al-huda ing petunjuk maka sertane sira. Nutakhattaf moko bakal den culik kita, diserang kita atau diculik kita, di teror kita min ardina saking bumi kita. Manane nun taza tegese den cabut kita minha saking ardina. Kalau kita ngikuti kamu Muhammad pasti terusir dari kaum kita bisuraten kelan cepet. Sekolah dawuh sapa wa taala awalam numakin. Ana ta ora ngekeki panggonan tentrem ingsun lagu maring kafir Mekah. Tak kei panggonan haroman ing tanah haram aminan kang sentosa. Manane sentosa iku yak manuna tegese sentosa sapa ngakeh fihi ing dalam tanah haram minal igharati saking serangan musuh wal qatli lan pembunuhan. Al waqi'aini kang tumiba karone min ba'dil arabi saking sebagian wong Arab ala badhe ing atase sebagian sing orang Arab yang suka perang kesukuan itu tetap gak mau nyerang Mekah mereka menghormati Mekah. Ciri utama Mekah male yujba atau tujba kang den kirimno bil fauqaniyah tujba wa tahtaniyah yujba kang den kirimno ilahi maring tanah haram wa samaratu kulli syai'in apa buah-buahan apa wae mingkul li aubin saking saben-saben pejajane dunya. Ciri utama tanah haram selain aman banyak buah-buahan lalah ya sono kabeh nang kono rizqon halidati rizki lagum kedue penduduk Mekah milladunna saking sisi ingsun Allah ai indana tegese sangka sisi ingsun Allah walakin aktsaruhum tapi nek akeh penduduk Mekah iku la alamuna iku ora ngerti sapa penduduk Mekah annama ing satemene perkara takuluhu namun aku nakuluhu kang ngucap ingsun ngendikan ingsun ing maiku hakun hak. Wakam pirang-pirang ahlak nang rusak ingsun ming qaryatin ing penduduk desa Batirot ingkang sombong utawa ingkang enak apa qaryah ma'isyatah. Tegese dalam hal uripe qaryah ai Aisyah tegese dalam hal ma'isyah. Ahli qaryah wa uridalan dirsakno bil qaryati lan dawa qaryah apa ahli penduduk qaryah. Fatilka mongko mengkono-mengkono kabeh iku masakinuhum iku panggonan-panggonane ahli qaryah. Saiki lam tuskan ora den panggonae apa masakin mimba dihim sange sawise ahli qaryah. Nyatane ya wis entek illa qalilan kecuali sithik. Lil marati kedhe wong sing liwat sekedar ya maning dalem sedina au ba'du terus kene yaum. Wa kunalan ana kita nahnu ya kita wa alwarithina wis maris kabeh minum sange wong akeh. Wa makanan ora ana sapa buka pangeran sira iku muhlikal qura iku zat sing rusak perkampungan didulmen kelan sifat dolim minha saking qura. Hatta ya pasasi kang ngutus sapa wa taala fi ummiha ing dalam indukane Korea, ing dalam ibu kotane Korea a'dhamiha tegese
kota terbesar ngutus rasulan ing rasul. Yasku ingkang maca sapa rasul ali ngatasi penduduk Korea ayatina ing boro-boro ayat ingsun. Wa ma kunna lan ora ana kita muhlikil qura kudat sing rusak perkampungan illa wa ahliha kecuali utai penduduk Korea kudolimuna kudolim kabeh. Oleh dolim kita dirusuli sebab mendustakan utawa gorono pira-pira rusul. Niki kula waca anut umume ulama gitu. Terus Kanjeng Nabi niku sawise abahe wafat. Dia niku umure 2 wulan. Walamma tamma min hamlihi syahroni ala masyhuril aqwalil marwiyatu fiya bil madinati abuhu Abdullah wa kana qad jitaza fi akhwalihi bani adiyim minat ta'ifatin najjar. Terus niki rumono tenan ya. Dadi ciri utama nabi utawi saiki ra ono nabi ulama iku nak iso nabi riyen nggih. Nabi iku mesti putrane mas tokoh setempat. Ya tokoh ya sugih. Di Nabi ora oleh anak wong melarat. Tapi ora sampeyan ora tersinggung wis biasa ae. Abahe bae ora oleh wong melarat, kudu wong sugih. Tapi ora kudu blegedu mboten, pokoke kudu wong sugih. Ya kudu wong sing duwe kasta etika terbaik, duwe tradisi terbaik. Sebab Nabi nanti itu jadi pemimpin dan enggak boleh Nabi itu digugat karena makai milik orang lain. Sehingga tradisi-tradisi para nabi itu mesti jadi orang terhormat dan harapan putra bangsa. Jadi sama kudu ngerti. Jadi kanjeng Nabi nasabe Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Iku dawuhe berjanji wasmuhu Syaibatul Hamdi humidat khisalul salih. Mulanya sampai nak ngaji bab haji, ada aturan kesunatan nak mlebu Ka'bah iku dhisik disunatno mimbabi bani Syaibah apa mimbabi bani Syaibah. Itu sing digawe Abdul Muthalib. Ya sing didamel sinten? Abdul Muthalib. Mergo wasmuhu Syaibatul Hamdi Khumidat Solusaniyah. Sehingga Kanjeng Nabi manggon teng Mekah niku nggih babahe wis wong terhormat. Mergi nak kiai kok numpang iku ya repot tenan. Ya mulane nek dadi wong alim ora oleh numpang mertua, kecuali mertuamu seneng banget terus meh mati lha iku angsal. Tapi nek isih urip niku repot. Niki nyata, ini rungokno tenan iki. Dan sampean nanti tahu duduk perkaranya bahwa yang diriwayatkan orang-orang zuhud yang berlebihan katanya Nabi itu meninggal tidak mewariskan dinar dan dirham itu berlebihan. Tak terangno cara ahli hadis ya. Ya kalau terangno detail. Sehingga ketika Ka'bah niku jadi warisan leluhur bangsa Quraisy. Ciri utama Ka'bah niku ana air Zam-Zam. Niku tertutup bertahun-tahun. Akhirnya orang Mekah kelaparan, mergo Zam-Zam niku mboten saged ngalir. Walhasil Abdul Muthalib niku anake kathah. Sedasa napa pinten termasuk Sayyid Abdullah. Niku bareng gede ngipi Sayyid Abdul Muthalib ngipi dipethuki mbah-mbah termasuk Nabi Ibrahim kan ngeduk malih Zam-Zam. Zam-Zam be dikeduk be wong Quraisy ra oleh, perkarane ana 2 patung sing ditanam teng putih Zam-Zam. Akhirnya Abdul Muthalib ngerahno putrane 10 wau kan ngawal ketika proses ngeduk. Hasil akhirnya air Zam-Zam mengalir lagi sehingga wong sak Quraisy iku utang jasa sampai Abdul Muthalib. Sampai masyhur Abdul Muthalib ku gelare waman hafara bi'rana Zam-Zam. Iku wong sing ngeduk sapa sungai apa sumur napa Zam-Zam. Mulane dike contoh teng Alfiyah wa yundabul mausulu billadzi istahar. Sebuti wa yundabul mausulu billadzi istahar kabiri Zam-Zamin yali waman hafar. Wa kabiri Zam-Zamin yali waman hafar. Iki rumono. Abdul Muthalib sugih pol. Dekne menangi ketika Abraha niku nyerang Ka'bah. Abraha raja Habasyah
sing manggene teng Yaman, tapi dhisik teritoriale daerah Habasah niku badhe nyerang Ka'bah. Tak dudono silsilah itu. Mergo Ka'bah dihormati semua suku di Arab digo haji. Jadi riyen haji sederenge Islam nggih enten haji. Mulane haji ku ibadah jahiliyah kan wa Islam. Angger ibadah kok gede mesti ngasih lo duit. Kajian gede yang ngasih lo duit. Baleke ya untung, panitiane ya untung. Ya semono iku gunane kuwi. Pokoke angger ibadah wis gede iki mesti ngasih lo duit. Kaya kudu ikhlas wong wis bersane pengira. Akhirnya Abraha itu mikir Ka'bah itu investasi. Misalnya kita agak tandingan piye ben iso ngasih lo duit. Jadi kunane kuno Ka'bah itu dianggap sumber nopo duit. Lane sakniki kata wong sing adol nopo Ka'bah. Dia rasa kaget kunane kuno Ka'bah dianggap aset nopo duit. Wes ora sing kabeh tok, masih sampean bakul jilbab yo padha wae nyongkomu terus. Wong sing adol aksesoris haji ya ora mesti wong sing kelar nopo haji. Bareng Abraha gawe Ka'bah tandingan wonten tiyang Quraisy mangkel di sini. Mangkel pol bareng di sini dia sumpah ping rubukno nopo Ka'bah. Akhirnya walhasil Abraha nggih pasukan gajah. Dene numpak gajah sing paling gede. Niku tiap diarahno teng Ka'bah boten turun berkali-kali. Walhasil singkate cerita semua aset tiyang Mekah niku disita kalian Abraha, termasuk 100 ontane Abdul Muthalib. Iki rupane ben sampean ngerti sejarah. Abdul Muthalib niku tiyange pinter, sugih di unta 100 luweh. Tapi sing disita Abraha niku 100. Abraha terus takok, "Man sayyidu hadzal wadi?" Sing ketua suku sapa? Wong jawab Abdul Muthalib. Wa wasmuhu Syaibatul Hamdi Humidat Hisoluhu Saniyah. Orang yang sangat terpuji. Hisoluhu terpuji, tingkah-tingkahnya terpuji. Barang Abdul Muthalib diceluk Abraha, Abdul Muthalib wibawa, sangat-sangat wibawa. Mergo di ana nure Kanjeng Nabi. Ketika nure Nabi teng Abdul Muthalib, rak berarti dereng pindah teng Sayyid Abdul. Wibawa banget. Wonten sisa-sisa nure Kanjeng Nabi. Walhasil Abraha sing raja iku lungguh ning dhuwur, Abdul Muthalib ning isor gak wani. Dari Abraha Abdul Muthalib, kamu itu syekhun mahibun, orang tua yang sangat wibawa. Kalau kamu duduk jejer saya, umat saya agak terima karena ada orang selevel saya. Wis ngene wae aku tak lungguh ning isor bareng kowe, tapi kowe aja lungguh jejer aku, jejer sinten. Terus Abdul Muthalib itu tiangnya lucu. Ditakoki Abraham, kamu ingin apa setelah kamu saya kepung dan kamu pasti kalah? Jadi Abdul Muthalib, yo kepengin ku untaku baleno. Wow, Abraham guyu ngakak-ngakak ngenyak. Saya itu ngira Anda ini orang terbaik di Mekah. Dan semua orang Mekah khawatir ingin mempertahankan Ka'bah. Anda tidak khawatir Ka'bah mau saya hancurkan, malah mau khawatir ontamu hilang. Getun aku tak dembek kowe. Jebule kowe wong kedonyan. Jadi aku tak dembek kowe getun. Ternyata saya salah. Tak pikir Anda ini orang yang sangat bernegosiasi demi hanya Ka'bah. Dari Abdul Muthalib, orang itu ngontakku balik nasi. Lah Ka'bah piye? Dari Abdul Muthalib lucu. Ka'bah itu ono sing duwe, iku ora wekku, unta 100 wekku. Nak mbok colong aku abot. Ka'bah itu ono sing duwe masyhur. Innalahu rabban hamahu. Lha apal kata-katane lho. Innalahu rabban hamahu. Ka'bah Baitullah iku ono pangeran, ono sing duwe sing jaga. Ben ape urusan-urusan. Wong ono sing duwe. Wah, Abraham mulai merinding. Jebule ngawur kok bener. Mana kena jadi kiai pe mati, orang samuni mikir Islam ono sing duwe. Wong Islam tinggal Kanjeng Nabi wae mlaku, kok meneh tinggal kowe ngono. Tambah maslahat. Mulane wong ngaji mbek ulama bener GR, akeh kiai pe mati ya Allah, desa tak tunggone aku rusak, apa meneh tak ting. Malah apik. Aneh-aneh. Ora oleh wong mikir Islam ora. Kula niku ngitmai Islam nggih, mulang jalalen ngitmai Islam, tapi ora oleh mikir Islam. Mergo Islam ono sing perintah ini wadi Mbah Mun namine Gus Maruf. Ana pengurus pondok rontok ketuaan GR. Kula ajane badhe boyong nggih abot Gus wong pondok tesih buta kula. Ora tekang boyong ae pondok ana sing duwe. Tekanane tersinggung kok sawangane pondok sing butuh.
Sering kula tiru madzhab niku santri kiai malah tak boyong. Ora oleh wong mikir Islam ora oleh, nak ngit mayo oleh nak mikir. Sama saya gitu loh, Islam tahu ditinggal afdhalul khalqi, rupanya Kanjeng Nabi inggih melampah. Ditinggal Abu Bakar, yang ditinggal Wali Songo, mbok tinggal kowe tambah. Anda bagian dari problem Islam, nah mati malah alhamdulillah. Ajaran betul-betul Ka'bah enggak masalah, penting otakku baleno. Inna lahu robban hamahu, lahu ahli baitillah robban hamahu. Abraham getun ya, getun aku tak dimbe kuwi. Walhasil terus Abdul Muthalib kontane dibalekno. Bareng itu terus marani Ka'bah. Kampung masyarakatnya wis dievakuasi karena mau dihancurkan oleh Abraham. Marani Ka'bah, Abdul Muthalib nyekeli halaqatul Ka'bah napa? Gantungane kunci napa? Ka'bah. Ya matur temen. Gusti kula badhe munggah gunung. Badhe delok ma fa'alta. Apa yang kau lakukan terhadap orang yang merusak Ka'bah? Jadi ini orang kok ndonga ben Ka'bah dilindungi, ya Allah. Saya nanti akan ke gunung, akan melihat apa yang kau lakukan terhadap orang yang mau merusak Ka'bah. Iku pintere sinten? Abdul. Akhirnya kaumnya dijak ning gunung, aja ndelok. Jadi wong ku nak pinter ya kudune ngono. Bareng Abraham mulai rusak tenan terus alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashab. Mulane alam taro apa kowe ra delok ya delok tenan Abdul Muthalib. Iki mulane ngaji mbek wong alim ben roh jluntrungane, paham ya. Berhubung alam taro iku ayat kanggo ngrusak ashabil fil, akhirnya digo kiai ijazah anak nyandat wong ra seneng. La ilaha illallah. Jadi ijazah santet itu sebagian kan maca napa? Alam taro. Iku aneh, Al-Quran kok dienggo napa? Kalau nanti teng daerah Jawa Timur, kiai mriki Gus biasane dijajal di santet. Nah, nggo apa? Santete kiai orang nganggo teluk, nganggo teluk, nganggo alam taro. Nah, jenengan mengki ngisi hati-hati, biasanya kiai anjaran dijajal. Kalau pikiran, lah sing jajal ora nggo alam taro aramati aku apal 30 juz kono lagi alam taro. Mosok 30 juz kalah ben apa? Alam taro. Ngenyak wong kamu. Barang kalau acara selamat, kok selamat Gus dengan do tolong pelajur soal alam taro. Jadi perkara itu sajane yo dolim ayat Quran di guru. Dolim banget. Cara wae sirik ora terima dolim. Nah kalau mau hukum dolim. Pun bareng Abdul Muthalib delok dia ana kejadian iku alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Pun niku pintere Abdul Muthalib. Jadi ya sugih ya terpelajar. Abdul Muthalib bin Hashim. Hashim wasmuhul mughiratul ladzi yantamil irtiqa'u li. Hashim wong terhormat, terus babae termasuk Qusay. Qusay ini maknane ado. Ado iku babae Nabi seneng tindakan. Tindakan iku sing dadekno wong terpelajar. Mulane Sayyid Qusay ini zaman iku mun Rasyam. Mulane sumiya bi Qusayil li taqasihi fi biladi qudu atau qasiyah ila an a'adahu wa ta'ala ilal haramil muhtarami fahama. Mulane wong kudu apal berjanji. Ben ngerti duduk perkarane berjanji. Iku sakjane mung hakikat nerangno tarahe Kanjeng Nabi. Barokah sering tindakan ngerti. Ada puing-puing daerah sing dirusak ambek Allah mergo duraka. Ya iku sing disebut ning gone Quran bahwa wong Mekah iku awalam yasiru fil ardi afalam yasiru fil ardi. Nek wis mlaku-mlaku fa yang guru mergo delok. Umpama babae Nabi ndak orang yang petualangan, Quran ra iso diwaca afalam yang guru mergo tengok. Mulane ana wong alim kok amen ning omah wae ya ora pati ngalim. Syarat wong alim kudu seneng kluyuran. Mergo ayate awalam yasiru afalam yasiru. Lan nek nek iso ngaji nanti dhuwit kudu mara Mekah. Ya wajib. Ya nanti dhuwit. Nek ora usah gawe undian umroh. Paham? Engko nek ora mari gremeng. Iku lho terangno tenan. Mergo barokah kluyuran wong iso itibar.
dia sakit itu. Termasuk ada bumi-bumi yang ketara banget, nah itu berdiwalik pengiran. Akhirnya dia ngerti. Sehingga nure Kanjeng Nabi ketika tengku soyen macam-macam, tok mbah-mbah nganti tok ajenan, mbah-mbah sing keberapa diterangno wasumi afi sulbihin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam dzakarallaha taala walaka. Sehingga Bani Hashim itu paling unik. Jadi kroso nak nenggone sulbihi, sulbi ku napa jenenge tarok, napa jenenge punggung. Manine wong lanang teng punggung iku ngerti nek ana calon nabi. Ra yo aneh. Wong-wong rong wujud kok kroso nak ape nglairno wong alim sayyidul qaumin niku Kanjeng Nabi. Iku aneh. Ya aneh ra aneh nak pengiran ngersakno iku dalah wong ku paham. Wong ra roh kok paham. Dadi manusa iku di misteri unik. Wong ra roh kok paham. Ya coba takono, pancen manusa iku duwe keunikan ngoten. Piye-piye manusa niku wa nafakhtu fihi mir ruhi. Dadi manusa iku sering ora ngerti tapi paham. Akhirnya Bani Hashim iku mau nyiapno diri nyambut kenabian. Ora roh padahal. Tapi wis nyiapkan diri nyambut napa? Wis wala-wali zaman. Akhirnya lahirlah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lahir seneng, keluarga besar seneng. Sampai Abu Lahab itu paman kandungnya Nabi. Abu Lahab itu jenenge Abdul Uzza. Niku paman kandung Abu Jahal mun paman misanan. Abu Lahab itu paman kandung dulure Sayyid Abdullah. Jadi dulure Sayyid Abdullah itu termasuk Hamzah, Abbas, sinten? Abu Lahab, terus termasuk Sayyid Abdullah. Saking senenge dekne duwe pembantu jenenge Suwaibah Al-Aslamiyah dimerdekakno. Pesta khusus nyambut ponakan lanang. Semua gitu. Kabeh riwayat sepakat Abu Lahab nak Senin niku diringakno hisabe gara-gara seneng lahir Kanjeng Nabi. Tapi tetap kafir. Mulai satu-satunya dalil maulid cara ahli sunnah ya Abu Lahab. Mulane tengene kitab Sayyid Muhammad kabeh kitab tentang hujjatil maulid idza kana hadza kafiron ja'a damuhu bitabat yada sak terus gara-gara seneng Nabi iki wong kafir. Sing jelas dinas tabat yada abila buat iku wae entuk keringanan hisab mergo seneng pas lahire Kanjeng Nabi. Apa meneh wong wong. Sehingga tradisi ahli sunnah biasa maulid. Tapi Abu Lahab dihormati ngono mergo pas maulid iku urun. Saiki mubalek iku untuk. Lha aku sing ra roh. Paham? Aku sing ra roh. Nek kowe aja gedeng dosa gedeng. Tapi setuju goblok. Abu Lahab nganti ngono untuk syafaate Nabi nek dina Senin. Mergo merdekakno Suwaibah mbek biaya kelahiran. Iku urun tantu. Silsilah iku sing untuk syafaat sing ngono. Tapi sing tok yo oleh pangeran sugih. Wong ora oleh entuk rezeki. Ku yo goblok nentang yo goblok. Setuju, ya ora goblok padha wis pokoke meneng ae wae wis pangeran kersane ngono wis kepen. Enggak wong seneng cawe itu, seneng ngekei. Tapi kadang gara-gara kowe sering ngekei cawe itu seneng kowe akhire yo ngekei. Nek suwae rezekimu yo ngono, nek ora yo ora, yo sanut takdir. Ben ge rasane. Semua lagi pola pula habis Kanjeng Nabi. Sehingga urun kata. Sehingga itu jadi dalil maulid. Nak wong hormat maulidun Nabi itu luar biasa. Buktinya Abu Lahab kafir wae untuk keringanan hisab nak dina Senin mergo hormat maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kayak gitu. Lah soal sing ra cocok ya kebir, tapi ra usah ndarani bid'ah atau khurafah. Jadi ra cocok maulid itu udah harus seperti itu. Saya sudah kok di masjid yang menghormati sunnah Nabi. Saya sholat qobliyah ba'diyah yang menghormati tradisinya sunnah. Iso buat terusno aku cingkrang ya anut adate Nabi. Yo oleh wae. Wong anut iku ora kudu persis. Wong oleh anut beda-beda. Mulane saya itu Hafid itu pernah ditamoni tiang sing anti maulid. Niku pas beliau ada maulid besar di pondok beliau di Darul Mustafa. Saya itu Hafid orang wong alim. Tamu saya itu suka maulid dah. Mboten. Jangan ajak ke maulid kalau tidak suka. Temuin setelah maulid. Tapi dia suka sunnah Rasul yang lain. Dia pas suasana Kemis dia. Ya sudah baguslah. Saya ini buatan. Jadi dia antar wong alim biasa, wong alim Wahabi ketemu wong alim Sunni gedlokan biasa.
Sing ra seneng Maulid, seneng poso Senin Kamis. Nah sing seneng tibaan alhamdulillah atau poso Senin Kamis. Lah iya wong yo mikir, nyatane kono yo seneng sisi sunah Nabi. Milih Senin Kamis. Kowe milih tibaan tapi ra tau poso Senin Kamis. Yo oleh wae mosok seneng sempurna. Soalnya aku seneng Nabi, setare wangi ngapal Quran, yo angel tenan. Gue seneng semua cingkrang dapat kangelan, yo macam-macam. Yo lah, sementing Mustafa milih jenggoten yo. Ya apik wae yo. Dene milih ngapal Quran kita apal-apal. Sementing kita fair, sunai Nabi macam-macam. Lomo ya sunai Nabi. Cingkrang sadure, cingkrang ora kudu nganti separuh saat Nabi dhisik ngekeki rukhsah asal sadure mata kaki itu sudah boleh. Jadi ukuran cingkrang ning hadis-hadis itu pokoknya sing penting ora asfala minal ka'bain ya. Ojo asfala minal ka'bain. Jenggot ya sunat, tapi tiang khawarij riyen nggih jenggot. Dan saya Mustafa lho sing muni ora. Tapi Mustafa mboten khawarij. Merontok tak tobatno. Mau ingin menantang kalau tempat nanti kita liburan. Berarti mau maju, betul apa? Betul kuat. Bersama dengan Rosana. Sayyid Abdul itu tiang terpandang. Ini rumah. Pas Nabi 2 bulan kapundut. Kapundutnya delalah teng kawasan Medina. Ini itu teng Bani Najjar. Mergi garwane Abdul Muthalib ibu ini ku tiang Medina, tiang Bani Najjar. Mulane akhwal iku keluarga geng ibu. Jadi wong Arab nak darani paman niku amun. Nggih, sangka bapak. Nak paman kok ibu jenenge khal. Mulane wa kana qad istaza bi akhwalihi Bani Adi min at-taifatin Najjar. Mulane ilmu sing haram wong dinikah iku 7. Kena Kiai Jawa dadi 5. Kiai Jawa luwih pinter timbang Kiai Arab. Kiai Arab iku kan ruwet basane. Tapi Kiai Jawa pinter simpel. Nah cara Jawa paman kok bapak ya paman, paman kok ibu. Ponakan kok lanang ya ponakan, ponakan kok ibu. Ponakan. Ponakan kok napa dulur lanang ya ponakan, ponakan kok dulur wedok. Ponakan. Mulane wong sing haram dinikah bin nasab kan pitu. Cara Quran pitu. Sing haram dinikah bin nasab sebab nasab. Ini kowe tomo hurrimat alikum ummahatukum ibu, terus wa banatukum putri, wa akhwatukum dulur wedok, wa ammatukum bulik wedok sangka bapak, wa kholatukum dulur bulik wedok sangka ibu, wa banatul akhi anake dulur lanang, wa banatul ukhti anak dulur itu. Sehingga haram nasab ku pitu. Kena Ki Jawa simpel. Sing haram mbok nikah iku ya ibu, anak, dulur, bulik, ponakan. Dadi 5. Paham ya? Mergo ana pitu mergo bulik kok bapak, bulik kok ibu. Ponakan kok dulur lanang, ponakan kok dulur ibu. Mulane ki kudune luwih ngalim. Mergo Jawa iku ora ribet. Dadi 5. Mulane ana wong ngaji, Gus 7 kok dadi 5, mergo kowe wong Jawa. Wong Papua, 1 Pancasila, 2 ketuhanan bareng 6. Loh, Pancasila jadi 6. 1 Pancasila. Akhirnya, kenapa Pancasila jadi 6? Gara-gara wacane mulai 1 Pancasila, 2 ketuhanan. Saya cerita kula niku penyuluh P4. Jadi kalau diceritani pejabat-pejabat zaman baru, nyuluh P4 di Papua. Bareng ditakoi yang Papua, apa hubungannya Pancasila dan UUD 45? Jadi Papua baik-baik saja. Tapi kalau nanti ngerti tenan tentang TV nu, acara live nu. Bendera merah putih itu digarek, terus saya ditakoi, itu bendera milik siapa? Misalnya kan milik negara Indonesia, itu milik sekolah apa? Kalau belah TV benar, kalau saya SMP guyu apa?
Itu kan sisi kemerdekaan RI yang ke-70 berapa itu. Orang Indonesia kayak apa? Ternyata di Papua ketika ditanya bendera merah putih itu milik siapa? Itu milik sekolah. Dan orang ini milik Indonesia tapi milik sekolah. Itu cerminan Indonesia masih ada yang begitu. Jadi bendera merah putih itu milik sekolah. Iya gitu saja. Gak sakit tapi. Lah ngono Pak ujian nasional disetarakno kan sakit sing ngono. Sing ning kene wis kursus. Sing ning kono cek bendera merah putih milik. Lah iki mangane dievaluasi ku perkarane yo iku. Mun kula terangno ya dadi sing percaya maulid iku yo ben tetep percaya. Sing nentang ya rasa mbok salahno. Kadang-kadang nentang sisi maulid tapi nglakoni sunnah Nabi yang lain dan banyak sekali kaya poso Senin. Wis sing maulid rapati poso Senin. Ya wis ngono, gak mungkin wong sempurna. Seneng Nabi ku wis macam-macam. Ya seneng Nabi ku macam-macam. Wong ora usah sok suci dhewe ngrasa napa bener. Kula seneng Nabi nggih maca berjanji tapi maca maknane. Gak ora iso nyanyi, lah kowe sing nyanyi ya macam-macam. Ono sing seneng terbangan, isane terbangan, ya macam-macam. Marufin mundang-andang atok kok paham to. Wis mbata sapa ya ora ro. Bon terang. Akhirnya tanah Mekah itu keluarga besar Kanjeng Nabi. Mulane ketika Nabi diusir ke Mekah itu di istilah Al-Quran orang yang terusir dari hartanya sendiri. Mergo wae dhewe kok diusir. Tapi pangeran yo rapati ikhlas nak ono nabine melo wong. Sehingga delalah Nabi hijrah teng Madinah. Madinah iku daerah mbambahe Nabi sangka keluarga Akhwal. Ngene iku keluarga ibuke Abdul Muttalib. Dadi ra oleh Nabi. Lah kiai-kiai saiki nak ngaji rapati khatam. Nyongkone Nabi ning Madinah ngenger melo wong. Padahal macane berjanji. Mergo rapati paham. Umpama wong paham ngerti wong Mekah iku Rabi be wong Madinah, babae Nabi kok ibu, kok keluarga bae putri ku wong Madinah. Wa kana qad dijtaza bi akhwalihi bani Adi min at-Thaifatin Najjariyah. Jadi Abdul Muthalib PK Bundut iku delalah mara Madinah ning keluarga Bani Najjar. Lah mulane Nabi ketika hijrah ning Madinah ontane ra oleh monggo pinarak teng kula Nabi mboten dak fa innaha ma'murah beno ontaku iki makmurah diperintah pangeran. Delala ontane jerum teng Banin Najjar. Berarti jerum ning babae Nabi sangka keluarga putri. Dadi ki kudu kados kula ngeten iki akrab sakniki jo kula iso ngaji akrab di keluarga Lasem. Mbah kula nu sing kelahiran Lasem. Mbah kula misalnya niki Hamid Pasuruan. Ya delala balik teng mbah kula sangka ibu. Kula riyen tesenam lebih dekat ke keluarga bapak teng Tuban. Di wong ora oleh gasah. Nah iso melo mertua wis kepeksa ya wis. Mau tepat-tepatan nek jek rukun yo nyileh, nah ra rukun yo diusir ya wis. Kesunatane wong numpang yo diusir. Mosok sing numpang usir sing kadang-kadang santri kula sing rabi loro ngono, kula pepe ra duwe Gus disio-sio. Lho iku kesunatane ora duwe disio-sio. Akan menjadi berita aneh kalau aku wong ra duwe Gus, nyonya wong sugih. Lho malah aneh to. Dadi iku berita normal kok mbok sesali. Musad kadang wong ngeluh ngene, Gus pepe kula tiyang ra duwe disio-sio. Ya normal wong ra duwe iku disio-sio. Malah akan menghebohkan dunia nek ana cerita wong ra duwe nyonya wong sugih. Malah aneh. Wong barang normal kok mbok sesali. Terus susah apa nak disio-sio? Kan memang ilmu yang kamu yakini seperti itu. Anda harus bangga punya ilmu nak wong luar disio-sio. Ilmu Anda benar. Lu wong roh bener ilmune kok nyesal. Misalnya kita jadi wong lanang nek iso nafkah bojomu ngamuk. Bapak aku ora duwe mbok amu. Memang teori ilmu kita pun mengatakan seperti itu. Nak wong lanang ora duwe mesti di sio-sio. Kemudian fakta sesuai ilmu kita. Iku nak jadi dokter aja kena nggo disertasi. Bahwa penelitian Anda benar. Kok nyesal? Lho penelitiannya bener kok. Mestinya pas kowe disio-sio bojo, oke, teori saya benar. Ngomong kadang aneh, lane bener gojokane pangeran. Wa kanal insanu zaluman. Wong banget bodho ini. Pas teori ini bener kok nyesal.
Mau misalnya kayak wong lanang mulai sana apa ibu bojo ngamuk. Kue las durungnya mulai kan sedikit keyakinan perkara ya ora. Wong ragu apa perkara. Terus di rumah seperti teori Anda, kok nyesal? Mestinya kan, wah jos tenan teoriku. Mulane ora oleh ge ngeluh ora. Wis kudu syukur. Paham ya? Itu Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi ini tiang Mekah, tapi mbah-mbah putri ini tiang Delalah tiang Madinah, naro Nabi ki seneng tenan. Mulane cara dawuh guru-guru kula, wong iku ora iso pedhot kok nasab ibu. Nasab iku kok bapak, tapi wong ora iso pedhot kok dulur kok ibu. Delalah. Buktine Kanjeng Nabi ku di rumah keluargane ibu. Jadi ku tiang putih Madinah. Mulane nasab ibu diabadekno. Tiang niku nak mati, iku nasab ora oleh disebut bapake. Bapake nginduk, anggap ae bapake Nabi Ibrahim. Tapi kan nyebut namane sinten? Ibu. Iku Siti Hawa. Jadi tiang nak mati iku nak nalkin, nak diketahui siapa kon nalkin atas nama bin sinten? Ibu. Mergo ibu iku ya duwe sisi wae. Nah, teng barat tak mboten, teng barat itu nak nulis bank ya ibu. Saiki Indonesia ya nulis ibu. Kok kadang bapak ya, kayak tadi ibunya tetap sito. Lah iku perkara nakal lah, iku ora perkara. Dadi perkara ibu mesti iku. Nah bapak ora mesti. Nah, iki tak bang nulis bapake bingung. Lah iku nulis sinten? Ibu. Lah iku kacau. Nah, tenggene agama ora krana iku. Ya, jadi sampean kudu ngaji sejarah ya ben ngerti nak nabi iku mesti wong terhormat. Nabi dika Sayyidah Khadijah, wong sugih. Sehingga iso biayai Kanjeng Nabi. Duwe Abu Thalib ya tiyang sugih. Sayyid Abbas ya tiyang sugih, Sayyid Hamzah ya tiyang sugih. Soal Nabi pribadi melarat nggih, karena Nabi enggak berani menafkahkan harta yang dikasihkan Allah untuk kepentingan pribadi. Iku sing dadekno Nabi kadang kelaparan. Mulane ulama gitu niru niku, kadang kita sugih tapi rapati wani ku pribadi, perkarane wedi hisab. Tapi ora kok terus ora ana sarana nggih berjuang nggih wonten, nek sing berjuang kan nggih kathah. Nggih kula buktekno nggih. Sayyidina Utsman niku mantune Kanjeng Nabi, mantu tenan. Niku nyumbang perang Tabuk, niku kabeh tarikh niku resmi nulis 3.000 dinar. Hitung ya, 3.000 dinar. Sak dinar sama dengan 4,2 gram. Kalau 3.000 dinar berarti 3 kali 4. Karena sak dinare 4 gram. Berarti pinten? 4 kali 3 pinten? 12. Berarti pinten? 12.000 gram. Ayo hitung saya Mas. Kalau 1 gramnya bagi 500.000. Lihat. Oh, pira? 6 pinten? 500.000 kali 12.000 60 ya 60 miliar. Dari dia mantu sugih ngono Nabi kadang ditamu ra iso ngekeki mangan. Mergo sahabat mbek Nabi ku pikirane padha, agar do hadun nafsi ku ora pati wani. Tapi nak nggo jihad, nggo perang Tabuk diglontoro, tapi nak nggo keseharian ora pati wani. Kalau nu cara lahir gede mobil, kalau cara lahir gede duit. Bangsa tak gue mulang, tak gue berjuang, sudah bensin akeh lah. Tapi aku pribadi kau rapati wani. Kabeh perasaan ulama, bangsa gue pribadi ya, wedi hisab. Tapi nak berjuang orang hisab. Saya ini boten wong. Nak gue nyumbang masjid berjuang wedi entek. Nak gue pribadi liburan teh. Oke, wajan orang ulama. Wis mulai utaknya wis ora ulama, wis keliru kabeh wis. Tapi ya ora apa-apa ora ulama paham iki. Wajan ora dur, wong ora napa? Dur. Kanjeng Nabi sepuh niku pas haji niku ngekeki hadiah teng tanah haram. Niku 100 unta. Niku semua riwayat di riwayat sahihah. Di saat yang sama ana cerita Nabi ku kadang ganjil weteng yang mergo kelaparan. Saiki hitung 100 unta, anggape unta sitok 20 juta. Wong sapi wae saiki 15 juta. Piro ya itu? 100 unta 20 juta ping 100 pinten? 2 miliar nggih. 2 miliar.
Dan itu Sayyidina Ali nangis itu gara-gara pas ihda ning gone Ka'bah. Kan kesunatane tiyang haji nu ihda. Ihda itu nyembelih kewan di kawasan tanah haram. Nggih mergi dawuh pangeran seperti ja'ala wahul Ka'batal Baital Haram qiyamal linnasi wasyarul harama wal hadiyah wal hadiyah. Hadiah. Niku Kanjeng Nabi nyakseni piyambak sing swidak telu disembelih piyambak. Biadi syarifah. Pas bar swidak telu Kanjeng Nabi ngutus Sayyidina Ali kon terus. Niku sahabat wis mriyang waduh. Berarti Nabi umure swidak. Niku Kanjeng Nabi. Jadi wong nak kekasih pangeran niku kabeh nampa isyarat iku. Ihdat 100 sing disebelah Nabi itu 63 leren. Ini mau delala akhirnya Nabi ditakdir Yusuf itu 63. Ketika Nabi badhe wafat, ana surat turun idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Muhammad nak wis wayahe akeh pertolongane Allah, sok ben manusa masuk Islam ku afwajan bergelombang-gelombang. Manane bergelombang dhisik wong masuk Islam sitok-sitok. Tapi ning akhir hayate Nabi masuk Islam satu kabilah, satu kafilah, satu kampung. Kabeh sahabat itu suwenenge pol. Perkara ana ayat iku berarti ayat kemenangan, surat kemenangan. Abu Bakar mojok nangis. Dinyak ambek sahabat sing nom-nom, sing julu-julu, sing nom ya julu. Julu dibanding Abu Bakar, dibanding sampeyan. Unzuru ila hadas syekh. Oleh nyeluk Abu Bakar kene. Delok syekh wis tuwa aneh. Wong wayahe ayat seneng kok dia malah nangis. Akhirnya Ibnu Abbas yang rada tercetar. Ya Abu Bakar, wong kabeh seneng kok jenengan nangis. Jenengan nak maknani surat niku sepundi. Terus ketika Abu Bakar, Nabi ku diutus ben wong wis Islam. Saiki wong wis Islam, berarti tugasnya Nabi bar. Nah tugasnya Nabi bar berarti kurbu ajali Rasulillah. Ya ajali Rasulullah wis parah. Akhirnya sahabat ini masjid sing bareng Abu Bakar nangis kabeh. Lha nangis kok terlambat. Lha nangis ya ora nangis apa? Terlambat. Tenang. Nabi gak sampai 18 hari, gila hanya 3 bulan wafat. Ayo mulane maknane Quran iku macam-macam. Lah saiki ku somong goblok. Angger gak mano eksplisit gak diterima. Ini udah eksplisit. Mana dari mana ini? Qur'annya mana? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi wong nak ngalim tenan niku makna Quran yo ana eksplisit, ana implisit, ana makna mafhum, ana makna mantuk. Baru iki ana tafsir isyari. Jadi tafsir macam-macam. Kayak Pak Quraish Shihab spesialis nafsir atas nama lughat. Wis pinter pong gaduk-gaduk non. Pak Quraish Shihab kadang kula ya ora cocok, tapi kula yo hormat ini wong alim. Pokoke opo digaduk-gadukno perkara madatul kalimah. Madatul kalimah iku kosakata. Yo akhirnya yo gaduk. Misalnya ngaten. Aku kadang kudu guyu, tapi kula seneng. Seneng beliau, dia wong alim ya putune Nabi. Tadabbur maknane apa Mus? Nah cara mikir kan. Mikir itu sangka kata dabaro. Tadbir maknane mengatur. Tadabbur mikir. Jadi agar madatul kalimat dal barok dabaro maknane mikir atau ngatur. Tadbirul ma'isyah berarti ngatur kehidupan. Mulane lah ciri utama mikir itu delok guri. Delok guri wong aja delok ngarep tok, delok napa? Nah, mulane barang guri jenenge dubur. Waduh, gaduh-gaduhan kok tok. Iku mulai keberatan. Tapi yo dene wong alim, kula nggih bangga Indonesia punya mufasir kayak Pak Quraish. Tapi yo masuk akal. Wong aku lah termasuk tim tafsir, guys. Mesti guyu, anggar beliau ngrumusno mesti guyu. Misalnya dekne nafsiri waqfid janah hakalim ini sing tengene niku lho. Wa qadara rabbuka alla ta'budu terusane terus waqfid lahuma janah hadzulli minar rahmati wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani. Dekne nafsiri yo gampang, waqfid lahuma janah hadzulli. Itu janah itu sayap. Sayap itu untuk melindungi. Ibarat ayam kalau melindungi anaknya itu dilindungi dengan kedua sayap. Ya kamu dengan orang tua kayak seperti itu, melindungi dengan sayap.
Pokoknya ini so gaduh-gaduh nopo luwih. Dia luwih terus. Ada ulama yang spesial tafsir Isari kayak Hikam, itu spesial tafsir apa? Isari. Mau itu semua Quran dia menangkapnya dengan isyarat. Itu nggak ada lafadznya sudah lebih canggih lagi. Sudah. Yaitu kalau Pak Quraisy profesor, yang arah Hikam itu sudah di atas profesor. Andai kan ada gelar. Malah itu lebih apa ya, lebih jelimet lagi. Dan itu nggak bisa dielmoni. Nah, ya modelnya itu daftar wali sih, pokoknya wali, menara wali ya itu. Itu misalnya begini. Tapi itu nyata, tak contohkan. Fawarab bisama iwal ardi innahu lahakum mitama annakum tantikun. Demi Tuhannya langit dan bumi, bahwa kepastian janji Allah itu hak. Demi langit dan bumi, demi Tuhannya langit dan bumi, bahwa janji Allah itu hak. Itu orang-orang yang tafsir Isari langsung bilang, ini pasti Allah sedang murka. Man dzalladzi akhdubal jalil hatta alja'ahu ilal yamin. Siapa yang bikin Allah murka sehingga Allah dipaksa sumpah? Misalnya saya punya utang kamu, terus nagih saya, Gus utang saya bayar. Oh iya sesuk ditagih lagi sampai 3 kali. Pasti saya atas nama emosi, wallahi besok saya bayar. Kalau kamu nggak dipercaya orang dan Anda tersinggung, pasti spontan sumpah, wallahi begini. Kalau Allah pakai redaksi sumpah di Quran, artinya Allah sedang tersinggung. Nah itu tafsir Isari, tahu. Mulanya kena dititani angger ayat kok dimulai sumpah, mesti Allah duka. Mesti Allah duka. Ya mereka sumpah itu wis dalam kondisi emosi yang bersumpah berarti ono. Kowe iso pacaran baik-baik saja atau be anak baik-baik saja ujug-ujug sumpah. Tapi nak bab anak njaluk duit, Pak njuk duit sesuk. Tenane, Pak. Iya ya sesuk, tenani biasanya jenengan bodoni. Wah, itu mulai sumpah. Nah, itu tafsir Isari, lebih jelimet lagi. Dan itu orang-orang Isari tahu ada sekian kalimat yang nggak ada kaitannya dengan makna, tapi orang Isari tahu. Makanya orang-orang Isari tahu kapan kiamat. Mereka tahu kapan kiamat, kapan terjadi goro-goro, kapan akan terjadi nirroh. Ya persis. Kalau nunggu buyut, itu sebagai balukman jenis bamukit. Ini aku sakit ngitung falak, kapan daun itu jatuh. Iya gitu. Mulanya kalau ngalim, ya ada pantas ya. Buyut kalau kayak soal ngalim. Buyut itu kan raiso. Jadi, ya ada ilmu nih. Makanya falak itu bisa dihitung. Rian wong ngitung falak itu orang astronomi, orang teknologi ini, tapi sakit. Bahwa bumi itu begini, pola matahari begini, maka ini musim kemarau, ini upaya gerhana, lama gerhana sekian, di sisi ini itu bisa di. Karena itu tadi, mereka dengan isarinya itu bisa menangkap alam. Ya gue saya kira seraiso. Saya kira uang tafsir tekstual itu gegeri rakaruan. Nerjemah Quran itu kangelan saya. Oh no wonga mubalek mau ngaku terjemah, itu sebenarnya ini rakaruan zaman akhir. Ya Allah, ya Allah. Rian itu boten, wong alim sampai roh tafsir Isari. Dan jadi alhamdulillah Indonesia itu sekadar yang alim, parah sangat. Mulai sing punya gelar sampai yang tidak punya gelar itu banyak sekali. Dia paham gitu terus tafsir Isari. Ada tafsir yang berdasar wakaf. Nah, itu kalau ada kitab kata dan saya termasuk mufassir yang setuju dengan teori tafsir itu pakai kotak-kotak itu wakaf. Wah itu kalau yang fanatik bisa solusi betul. Misalnya nggak terkait kalau contoh nomor, soalnya namanya niati ngaji, biye di antara keunggulan Quran balago itu nilai sastranya nopo tinggi. Misalnya kalau contoh nonton Yasin, misalnya sing gampang Yasin. Fala yahzunka qauluhum inna na'lamu ma yusirruna ma yulinu. Nah di mana nih kan? Fala yahzunka mongko aja nyusano ka ing sira Muhammad apa qauluhum pengucapane kufar. Muhammad kamu jangan dibuat risau oleh komentarnya orang kafir. Itu menurut orang-orang alim itu harusnya wakaf. Karena setelah itu tidak pengucapannya wong kafir, tidak perkataan orang kafir. Inna saat temen ingsun Allah na'lamu ma yusirruna wa ma yulinu.
Jika kalau antar orang alim niteni wong alim ora iku wakaf ta ora? Fala yazunka qauluhum inna na'lamu. Kalau kamu wasolkan kesane inna na'lamu pengucapane wong kafir. Padahal inna na'lamu iku wis ngendikane Allah. Ada lagi misalnya tentang Zulaikha. Yang sampean dengar tentang Zulaikha gimana? Dia sangat menginginkan Yusuf mau berhubungan intim. Sepakat ya? Zulaikha-nya loh ya. Yusuf agak ingin, tapi karena bawaan manusia, tapi tidak sampai terlintas zina. Mau rawong ayu, setengah baya, blodor, jenenge wong lanang rada kepikiran. Tapi ora terlintas zina. Mau kepeksane kepeksa, itu kayak Mustafa, rawong ayu itu serangaran niat zina, ya ora niat syahwat. Tapi jenenge wong lanang normal, yo kepengin. Itu andekan kamu itu bisa. Ayat seperti itu solusinya satu, yaitu wakaf. Makanya ulama ada yang baca gini, walaqad hammat bih wakaf. Pakai lam, pakai kot. Walaqad hammat lan teman-teman nejo sapa Zulaikha. Banget kepingine bi kelawan ngasih lo Yusuf. Wakaf. Terus wa hamma biha laula arro'a burhana rabbi. Yusuf pun ingin andekan tidak tahu burhana rabbi. Berarti mafhume piye? Yusuf biasa buat, tapi andekan tidak tahu burhana rabbi, berhubung tahu maka tidak. Lah tapi wong-wong macane Quran diabrak kae. Walaqad hammat bihi wa hamma biha laula iku cara kula krungu waduh kacau. Tapi mosok wong semaan kon kaya kula kan kacau. Sedang sing nyemak kesel. Walaqad hammat bihi wa hamma biha. Wes mbok rewangi ngono kok sing nyemak yo ora paham nek ngalim kan yo rugi. Apa yang ke ilmiah sing dianggap ora paham. Tapi kita sebagai orang yang tahu, di antara solusi mengurai Quran sebetulnya ada solusinya, yaitu kalau Anda wakaf secara benar. Yang mulai jadi alim tafsir yo angel tenan. Musara kulot yang Indonesia sing dokter tafsir teng Al-Azhar sukses namung kali Pak Quraisy Abe Gus Yufur putrane Bang. Cara ke sekolah ora kasih. Ku yo angel tenan. Angel tenan. Kulo iso yo perkarane barokah bapak kulo. Maksudnya wis bapak kulo nyeneni wong alim dadi yo rada pantes cara kulo iso niru rada pantes. Jadi kulo rapati seneng sekolah. Mulai alit kulo nak kon sekolah ora gelem. Saniki tularan anak kulo sekolah ora rapati gelem. Kulo agar ngamuk anak kulo takkan sekolah iku mesti ibu kulo ngamuk. Lah kok dhisik seneng sekolah. Wah, lara. Jadi anak kula wis ya do pinter tapi nek sekolah iku rapati gelem waduh. Menengae kula nang ngoten. Wah, repot. Tapi ojo ora seneng sekolah terus gak pinter iku keliru. Parah nang. Jadi pahami Quran itu sajane di antara solusine niku wakaf. Jadi misalnya ono wong kok wakaf ngeten walaqad hammat bi wakaf. La wa hamma biha iku laula arro'a burhana rabbi. Ketika Yusuf mulai terlintas seneng Zulaikha, ada gambarnya Nabi Yakub Yusuf ditabuk. Bareng ditabuk, manine Nabi Yusuf kecer-kecer liwat bijine Nabi Yusuf. Artinya meh kepikiran seneng Zulaikha lagi meh dituabuk bapaknya. Lah kowe ora ono sing nabok. Lah iku sing perkara. Dadi wong nak nabi wis kapundhut telah adolah iku jek nyekseni anak. Roh anak ya ape maksiat ape ditabok. Padahal yo atuh Yusuf ning Mesir ape ning Kanaan. Lah kowe bapak 2 kilo wis ora. Ya alhamdulillah. Ya ora bisa isen ora nabi ora kudu. Jadi nak keramate tiang-tiang top kados Habib Fakih Muqaddam tiang alim. Saking alime beliau wong darani iku gak Habib, darani Fakih Muqaddam. Padahal tiangnya gak Habib. Namanya Muhammad bin Ali, gak Habib, tapi wong darani Fakih. Niku sak alim fikih sampe darani Fakih. Niku nak gerak. Jadi nak kholi Nabi Hud teng Yaman ono kholi Nabi Hud. Nak ruah. Ya kholi Nabi Hud itu bulan Saban. Ya kholi Nabi Hud itu bulan apa? Saban. Nanti Nabi Hud niku tiang Yaman, riyen namanya Ad. Wa ila adina khom napa? Berhubung Nabi Hud itu kholi Saban. Terus wali-wali Indonesia itu rata-rata kaya Yaman.
Akhirnya wali-wali Indonesia nak kirim donga iku sabar. Saban mergo dipadakno Nabi Hud basa Jawane ruwah. Ruwah mergo sayyid-sayyid sing alim darani roh iku arwah. Arwah kena ilat Jawa. Ruwah. Mana ruwah digo kirim donga. Iku jenenge koyo Pak Kure siap gaduh-gaduhan. Tapi wong alim yo tetep tok dalan kula niku yo ngaji Mbah Mun, ngaji Bapak, terus saniki sering ngrungokno Pak Kures, ngrungokno wong alim-alim sak donya, kados Habib-habib sak donya, wong alim-alim sak donya. Kula gadah dokumene. Ya macam-macam, ono tafsir Isari, tafsir Lafat macam-macam. Ah kula sing ra iso tafsir klenik. Dukun ayat Quran kok diwalik-walik sudah dijimat ora iso, nganti saiki ra iso. Piye? Ayat ra diwalik wae ra mandi kok malah diwalik-walik. Wong dukun iku ora kajen wis Quran mesti diwalik. Dadi ora diwalik wae kadang ra mandi kok malah diwalik. Sebetulnya ra kena diwaca. Jadi nek diwaca ora mandi, kudune ora kena diwaca. Wes curangan iku. Mulane seneng kula nang TV-TV Dimas Kanjeng kagian jimat, ya wis gambarane jimat ya ngono iku, mesti curang niku. Paham ya? Jadi di antara solusi maknane Quran itu wakaf. Mulane riyen tiang-tiang dari Ibnu Abbas ada 6 ayat di Quran. Siapa yang bisa wakaf benar dakhalal jannah. Bukan di antara ayat wakaf. Fala yahzunka qauluhum waqaf. Terus inna na'lamu ma yusir. Tapi ya tidak harus. Piye-piye ora kabeh wong ngalim. Mulane terus wonten kaidah walaysa fil Qur'ani min waqfin wajib wala haramin ghairu malahu. Nah kowe wajibno repot ora ngger wong ngalim. Lah hafid-hafid tak repot tiap semana. Ya tapi kowe kudu ngerti. Nggih kudu napa? Baru kayak ngerti Quran bisa diurai. Nggih Quran bisa napa? Diurai. Iku mau walakot hamad bi. Kita tahu Zulaikha benar-benar ingin berselingkuh dengan Nabi Yusuf. Yusuf wa hamma bi. Haiku laula arro'a burhana rabbi. Yusuf yo meh kepengin umpama ora ditabuk bapak. Berhubung ditabuk berarti rasido kepengin. Kan gak mungkin konteksnya beda kemudian kamu atafkan walakot hamad bihi wa hamma biha kan kacau. Tapi kira usah sok alim, sok bener dhewe nek ana wong ngono salah. Wong kula iku kiai Quran, ana santri setor terus ya tambah. Ora kok terus tak elingno. Sebenarnya ngene, Cung. Lho ndak semua orang ditedir ngalim. Wong ora usah sok-sokan. Wong aku sing alim ora sok, kowe sing alim kok sok. Aneh-aneh wae. Wong aku sing alim ora sok, kowe sing alim dadakan sok. Wis biasa wae. Lan aja geman tentang maulid teman-teman. Wong Abu Lahab sing ngono wae. Untuk barokah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya biasa wae nek ora cocok ya oleh jenenge wong macam-macam. Kalau ana wong ra cocok, wong kok niru Abu Lahab. Ya oleh wae sak unimu. Yang mesti tentang maulid tapi setuju Valentine, setuju hari macam-macam. Mulai tanggal Nabi dititani ra oleh, tanggal wong barat dititeni aneh-aneh biasa wae. Walakin Allah yahdi man yasha. Wa qalu innat tabil huda ma'aka mutakhaffaf min ardi namun kula terus. Wa ma utitum min syai'in. Wa ma te apa wae utitum kang den paringi sira kabeh min syai'in saking perkara apa wae. Iku famataul hayatid dunya. Mongko mok kesenengan dunya sing sesaat. Kowe nang donya sugih kaya apa iku mau kesenangan sesaat. Kowe dadi presiden paling 2 periode bariku yo mati. Wis padha wae dadi kiai gedhe mbok yo mati. Wis padha wae dadi kiai dadi biasa kabeh yo mati. Ning donya iku mau famataul hayatid dunya. Wa zinatuha lan pepaese mataul hayatid dunya. Utawa pepaese al hayatid dunya. Tata matauna tegese seneng-seneng sira kabeh wa tatazayyanu lan wa tatazayyanu nalan pepaisan sira kabeh bihi lan dunya ayyama hayatikum ing dalem dina kowe urip sumayafna moko nuli rusak apa iki mataul hayati ya ning dunya ngeten iki serana rasane cara wong saleh-saleh dunya wis serana rasane Presiden Amerika lah gagahe ngono nak ramangan yo wis nak gak turu yo ngantuk wis padha mbek kowe padha
Misalnya, tapi dia bisa memimpin dunia ini. Wah, jari wong soleh-soleh orang rasa dipimpin dene. Perasaan wong soleh-soleh dipimpin Abdul Qadir Jilani. Lha apa perasaan soleh dipimpin Barack Obama? Ora ono. Mulane wong dadi wong soleh to ben ora ngeluh nemen-nemen. Perasaane wong soleh waj'alna lil muttaqina imama. Saiki wong soleh sak donya perasaane dipimpin Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lha kowe iku wong soleh kelakuanem kok kaya wong jurnalistik. Misalnya Barack Obama orang terkuat di dunia, presiden orang nomor 1 di Indonesia. Perasaan wong soleh wong paling dihormati ya Kanjeng Nabi. Senajan to cara bernegara ya anut Indonesia. Kita bernegara punya presiden, bupati, gubernur dalam administrasi. Hayat dunia nopo wasina. Malah bangga-bangga. Oh sing ziarah wae. Mangane ziarah akeh pangeran wedi didimu. Pangeran apa mbok ancam demo. Sing damai sing ora damai ora wedi. Wa ma indawa wa ma ta'wa indawa kang ngersane Allah iku ai sawabu tegese ganjaran Allah khairun luwe apik wa aqwa lan luwe abadi. Afala taqilu ana ora ndek akal sira kabeh ora ngenangan sira kabeh kita iklan tak wal ya ilan ya. Apa kira mikir na annal baqiya sabdane barang sing abadi ku khairun luwe apik minal fani dibang barang sing mesti rusak. Mestine kowe kudu seneng Allah iku abadi, aja seneng barang dunya iku ora abadi. Umpama ke kepeksa seneng dunya ya dienggo alat untuk menggapai apa akhir. Afama wa'atna wa afaman ana te wong wa'atna kang janjine ingsun wa ing man wa'dan kelan janji hasanan kang apik. Fawa mongko teman iku lagi iku mesti bakal metuki ning janji sing apik. Musibu tekse bakal entuk ning janji sing apik. Wong sing ngamale apik dijanjeni Allah apik terus ngamale apik nanti pasti mendapat kebaikan itu. Bahwa al hasan iku al jannatu iku swarga. Wong sing tak janjeni apik terus nglakoni apik, terus entuk swarga. Taman ana to te wong iku kaya wong matakna kang ngekeki seneng-seneng ingsun ing man matal hayati dunya. Kelawan kesenengan uripe dunya. Fayazul moko ilang apa mataan koribin saking parek. Fayazul moko ilang apa mataan koribin saking parek. Apa wong sing apik kemudian masuk surga mergo ngamali apik sama dengan orang sing ning donyane mau hura-hura. Kepengin seks, kepengin minum-minum wae saenake dhewe. Akhir hilang summa huwa mongko nuli utahe wong yaumul kiamat ing dina kiamat iku minal muhdharina iku setengah saking wong sing dihadirno. Maknane dihadirno annara ditekakno ning neraka. Wong nek ning donya nuruti nikmat, nuruti nafsu sesaat sing gak dibenarkan syariat. So ben mati itu dilebokno neraka. Jadi nikmate ra sepira tapi resikone mlebu neraka. Al awalu te sing pertama rupane man wa'atnahu ma wa'atna wa'dan hasanah. Iku al mukmin iku wong mukmin. Wasani te sing kedua rupane orang yang mengikuti nikmat sesaat iku al kafiru wong kafir. Tentu la tasawi ya tegese ora ana padha iku maujud. Dua orang iku ora ana padane blas benahuma antarane wong sing seneng dunya dadi ibadah mek seneng dunya sing sesat. Wa Quran ini ngasira Muhammad yauma yunadihim ing dalam dinane ngundang sapa Allah ing wong akeh Allah utekse Allah. Fa yaqulu moko dawuh sapa taala aina syurakai. Aina kunti syurakai uta pira-pira mitra ingsun. Alladzina rubana akeh kuntum kang ana sira kabeh tas umuna. Iku nyangka sira kabeh hum ing anane syuraka. Tas umuna hum syurakai. Tegese ke nyangka nek iku mitraku. Artinya Allah soben duka. Jari sapa ana wong utawa ana makhluk sing setingkat aku, apa duka. Ana wong kok darani pangeran loro, mbok telu, mbok papat, apa tersinggung. Jari sapa ana zat sing setingkat aku. Endi jari pangeran? Kala jawab sapa ladina wong akeh hak kang dadi nyata alim ing atas aladina wal qaulu apa tita. Bidukhulin nari kan masuk neraka. Wa hum ta aladina iku asal dolalati pira-pira pemimpin kesesatan. Ngucape ngene Rabbana do pangeran ingsun haula utahe mengkon-mengkon kabeh wa alladzina wong akeh ahwaina kang nyesatno ingsun hum utawi ahwaina mubtadaun wa sifatun utawi dawuh Rabbana haula te mengkon-mengkon kabeh wa alladzina wong akeh ahwaina kang nyesatno ingsun wong akeh utahe dawuh haula iku mubtadaun wa sifatun sifat ahwaina iku nyesatno ingsun wong akeh khobaru utahe dawuh iki dadi khobare fa wa mongko padha sesat sapa wong akeh kamal ghaina kaya oleh sesat kita. Elam nukrihum tegese ora maksa ingsun wong akeh alal ghayyi ing atase sesat.
tabarruk nabi bas kita ilaika maring panjenengan minggu saking penyesatane wong akeh. Maka ora ana sapa ngakeh ya ana ingsun ya buduna nyembah sapa ngakeh. Mau tema iku nafiatun iku nafi. Wa kudimalan den disina bal maf'ulu maf'ulil fasilati karena pemisah. Mesti ben enak. Kan misale maka anu ya buduna iyana kan aneh. Mergo kabeh niku ya budun. Ya maksudnya note napa akhire kan terus jadi kacung. Kuntum tasumun. Terus iyana ya budun. Tapi nak nuruti terkib kan ya buduna iyana. Mergo iyana terus napa maf'ul jenenge apa wa kudimal maf'ul lil fasilah, maksudnya ben akhiri ayat kepenak rupa-rupane padha-padha napa tas umun terus napa ya budun ora kok pepe ya buduna fi'il terus iyana dadi maf'ul bih ya buduna napa iyana maksudnya niku dadi makane wong suti yo ngalim tenan gak ngalim gak dadi mufassir ngalim tenan sing maca yo ngalim tenan gak ngalim ora iso maca sing ngaji yo ngalim paling gak ibu ngalim ora ngalim ya ibu napa Dewi Nabi ngoten kan nak tahajud itu nangis. Nak ra iso nangis yo ditangis. Tangis. Nak kowe ra iso jare iki gam nak ra iso nangis, yo ra iso ditangis-tangisno. Kowe iku nangisi atimu kok ra iso nangis. Cek atose kok nangis kowe kok gak iso. Nak isih ra iso nangis tangisi atimu kok eleke ngono. Jadi yo sing ngono fa ilam tabku fatabaqu nak ra iso nangis yo dipaksa napa. Nangis. Wakilan didhawuhna pengene utu suraka aku. Undang sira kabeh suraka agum ing mitra-mitra sira kabeh asnama tekse boro-boro pangeran utawa berhala alladzina rupane wong akeh kuntum kang ana sira kabeh tas umunan nyangka sira kabeh anakum suraka Allah iku mitrane pangeran fata omong ngundang sapa ngakeh gum ing kabeh falam yastajibu mung ora iso nyembadani apa suraka lagu maring wong akeh ai du'ahum ing panggilane wong akeh mesti ra iso wong berhala waro awalan ningali sapa ngakeh gum ing suraka waro auhum ngertekno ala adab ing siksa absuru tegese ningalno sapa ngakeh ing adab. Dadi ngaten intine pangeran niku pokoke titen. Titen iki titen. Dadi manungsa niku rata-rata niku nyembah kebendaan. Di antara sing disembah iku watu. Sebenarnya neraka iku ya wabuduan nasu napa wal hijara. Dadi watu iku disembah. Lah sebenarnya sing nyembah dhuwit iku ya nerakane yo jobongno dhuwit. Mergo penyembah dolar. Ya macam-macam. Lalu kalau suwon tak warai ilmune. Misalnya kepaksa kowe seneng duit, iku niati wae duit iku nikmate pangeran. Dene ora. Wong kok seneng duit ke dunya, gak seneng nikmate apa? Pangeran. Ya ora apa-apa, asal kowe nyebut pangeran ya tenan. Dadi kabeh ku nek dielmoni, mulane Nabi Ayub. Mulane Nabi ya kadang bantah pangeran, tapi kekasih pangeran bantah dibenerno wae kekasih. Lah kira kekasih aja bantah, cilaka. Nak kekasih wis bener ae. Nabi Ayub nabi sugih, sedherenge gudiken lho sugih. Akhire kecoba apa? Gudiken, tapi ya sugihne akhire. Kok sampai anak semarat ra iso sugihne, ono kok. Sugih melarat. Sugihne. Ambek pangeran dibedo. Ono walang kok walang emas. Terbang sekelilinge Nabi Ayub. Pas Nabi Ayub wiridan. Dibedaki mbek Nabi Ayub diadai jubahe. Bareng sak sitok bek jupuin nang kanthi sak sing sitok itu. Dinya ke pangeran Ayub, Ayub kowe iku nabiku kok kedonya. Kedonyan tak kei ngono wae kok adai sakmu nganti peka. Jawabe Nabi Ayub lucu. Gusti, wa may yasba'u min rahmatika. Sinten to Gusti sing saged warak saking rahmate jenengan. Lane kuwi dhuwit 1 juta ya kurang 2 juta. Takoki pangeran kok kumpulake cung sing saged warak saking nikmate jenengan sinten. Ya insyaallah selamat. Jadi ya ana ilmune ke tomak iku ya ana. Kedonyan ya ana. Nek gak rabi sitok seneng, rabi loro telu takoki pangeran kok bojomu akeh sinten Gusti saged warak. Jumlahe bar telu sing sitok ucul. Ya sembuh. Jadi Nabi ku ya unik. Tapi kira oleh anut Nabi dalam hal-hal khosois. Mergo nak khosois niku Nabi lagi para-para ke pangeran. Ya niku khususia iku manjane kekasih mbek kekasih. Dia cuma melok-melok. Wong kowe rapati kekasih, melok prosedur nopo syariat. Lane ana ilmu khosois. Ilmu khosois wis pol. Nabi-nabi nak manja mbek pangeran terus Nabi Muhammad itu pas perang Badar, Kanjeng Nabi mau dibolot 313.
Wong kafir 1000, cara lahir mesti kalah. Wong 313 ora persenjataan lengkap, wong kafir senjatane. Iku Nabi oleh donga iku ora maca Hizib Nasr, ya ora maca Asmaul Husna. Dongane ngeten. Ya Allah, sing nyembah jenengan iku mok tiang-tiang niku. Pun paring kalah nak kepengin ra ono sing nyembah. Ngono iku pondok ra kena. Sing roh nak jenengan pangeran mok tiang-tiang niku. Sing nyembah jenengan nggih tiang-tiang niku. Atek jenengan pateni pun ra ono sing nyembah jenengan. Iya gitu. Ora oleh ke donga anut kono ora oleh. Soale kowe dadi hafid atau dadi kiai, ya Allah, saya ini kiai. Kalau saya miskin nanti orang jadi presiden buruk bahwa seorang kiai itu miskin. Mbek pangeran kiai ra betok mesti dijawab ngono. Dadi kira oleh misalnya dadi wong alim terus kok ya Allah, saya ini orang alim. Beri kami kecukupan uang, harta yang melimpah, mobil yang mewah supaya gak jadi presiden buruk bahwa orang alim itu terlantar. Kowe ndonga ngono yakin malah marat tak jamin. Dijawab pangeran wong alim ra kowe tok. Ngalim pas-pasane kecangkeman. Tapi nak kasih ya bener ae. Kanjeng Nabi ndonga ngono yo kekasih ya bener ae. Akhire malaikat Jibril diturunno mbela Kanjeng Nabi ning perang napa ba? Wong kekasih. Dal dongane ya cara biasa ya rapati sopan. Tapi wong kekasih ya sawah. Ditungane wong par-par pangeran wis unik. Iki kados baruh nek sing kula critakno teng jenengan. Nabi Musa niku kangelan udan. Bareng istisqa gak mandi. Bareng istisqa gak mandi Nabi Musa takok, "Gusti kula pun istisqa ora mandi." Jawabe pangeran niku, "Inna fihim namaman." Di antara jamaahmu ana sing tukang adu-adu Musa. Mulane tak paringi ra mandi. Dari Nabi Musa, gampang kok Gusti, kasih tahu dia siapa, saya keluarkan supaya mandi dong aku. Dari pangeran, aku itu ngaramno adu-adu. Nah dudono sing adu-adu sapa berarti aku tukang adu-adu. Jadi pangeran saya kekasih itu guyon. Mulane akeh ulama guyon. Inni haramtun namaima. Aku itu ngaramno adu-adu. Nah aku dudono sing adu-adu sapa berarti aku tukang. Berarti kan gak ketemu Gusti yo ora jadi pangeran. Waduh. Wis ngene ora usah ketemu-ketemunan iki. Dia metuki kawulaku. Iku aku seneng yo. Iku jenenge Barah. Barah ku Abdun Aswad, wis budak ireng kriting. Ya ora wong kriting apik gene dadi ono kene. Akhirnya Nabi Musa mlaku-mlaku delalah ketemu. Ya ora kenal tapi ketemu. Bareng ketemu anta Barah, kowe iku jenenge Barah. Jare Barah, anta Musa, kowe Musa, Nabi Musa iya. Lah jenengan kok roh kula. Jare Nabi Musa, aku iku nabi. Masih ora kenal ya roh. Lah terus jare Nabi Musa, lah jenengan kok roh kula. Aku wali ya roh ae. Padha ora kenal. Ora kaya kowe kenalan ra. Wong ra wali ya ora gak kenal ya ora kenal. Wali biasa. Mulane la ya'riful wali illal. Terus jare Musa, aku diutus pangeran kowe kon ndonga ben ana udan. Bareng dungane ngoten. Gusti napa jenengan kuwatir stok udan iku entek nganti jenengan simpen. Piye kejajal dongan. Napa angin pun boten nurut kalian jenengan sehingga gak iso nerbangno mega. Jadi apa jenengan kuwatir kentekan udan, kentekan rahmat kok nganti jenengan simpen. Lah soal mereka maksiat, do maksiatnya mereka itu gak ganggu kerajaan jenengan. La yadurruka, mereka itu tidak penting. Maksiat mereka tidak mengganggu engkau tetap Tuhan. Mereka iso matur wong ra penting jenengan pertimbang. Bon udan. Iya gitu. Tetapi kekasih pengiran. Pak Nabi Musa pe dijotos, Nabi Musa nabi syariat. Faham Musa bibat sih nang gone ikhyan. Musa pe dijotos. Gara-gara mantel wong kok ora sopan pe pengiran. Tapi jare Allah sa iku aja jotos. Innahu adhakani fil yaumi salasama. Aku nak sing donga bareng iso guyu jare. Ora kok kacau dongane ngono. Makomku wis ngoten niku. Mulane kula kon donga resmi malah ra mandi. Sing ra resmi ku mandi kula. Yo ono wong makom, tapi ra kena mbok tiru, ya kudu walise. Engko iso carane niru. Aja kok ora wali langsung niru. Oh yo kliru. Jadi kekasih pangeran udah manja-manja.
Kayak Kanjeng Nabi Jemban mana niki cerita Maulid ya. Tenggene kitab-kitab sing kula waos kathah itu keterangan itu banyak sekali. Jemban nak pas kiamat niku Kanjeng Nabi niku jejer pangeran, jejer malaikat Jibril. Terus kabeh nabi diundang mlebu swarga. Dikai kursi kehormatan. Ibrahim masuk. Nuh masuk. Musa masuk. Bareng pun teng swarga di kursi kehormatan malah sing ora ana Nabi Muhammad. Melayu nih. Bareng panitia penyambutan. Kok duh. Perkara iki kekasih pangeran paling disayang malah ra ono iki piye. Kanjeng Nabi mah. Akhirnya pangeran takok. Kena apa Muhammad rong mlebu cek goleki, malaikat goleki. Ya Rasulullah, kenapa engko gak masuk? Aku kuwatir nek wis mlebu gak bareng umatku mlebu swarga. Jadi aku ora bakal mlebu swarga nek umatku ora mlebu. Jadi golek. Lalu iki sampeyan ojo ado-ado paham. Nanti kaduren niku ora ketemu tenan. Jadi nabi-nabi liyane iku ya saenake dhewe egois lah, kon mlebu ya bener apa mboten. Lah sakjane nggih wonten riwayat sumben wong iku mati syahid cek soleh apapun kon bus warga udah mlebu ilal ulama. Sumben ulama akan bus warga gak oleh pangeran. Kif summa tasfa. Kowe iku ulama gak oleh langsung bus warga. Kowe kudu nyafaati wong sing seneng kowe. Tapi kalau rencananya langsung khawatir nak golek rugen iso balik. Jadi ki aja arep-arep Gus kula golek ya ora iso. Aku ya khawatir kelangan dalan. Ya nak kowe parek swarga gampang golekane gelan. Waduh. Golek ora ketemu aku balik. Gak roh wae perkara. Sampeyan delok teng kitab-kitab fadhil itu termasuk wong soleh liyane mlebu swarga, tapi nak pas ulama kif. Ya, misalnya wong akeh yo kifu ke mandek. Kowe iku ulama dinut wong akeh mlebu kudu bareng umatem. Ora oleh mlebu dhewe. Akhire balik malih. Maka wae ge ulama warasatul napa anbiya. Nggih pancen dugaan kula nggih ngoten. Sepiye-piye sing ngramekno donya iku yo ulama, iku sing mulang. Wong ibadah ora saenake dhewe ning kamar dhewe-dhewe urusane dhewe-dhewe. Ono kadang mendung apa kepentingan pribadi. Jadi ulama kan boten ya mulang, wis wae wong seneng pangeran diulang. Eling mati diulang. Carane bagi faraid nak wis mati warisane piye diulang, carane nikah sah diulang. Carane istinja bersih bener diulang. Wis ulama itu memang luar biasa. Wong sing orientasine supaya orang mengenali hukumnya pangeran. Tapi nak ahli ibadah kan egois. Mewangis bengi-bengi Gusti, dosa kula sepuro Gusti, kersane kula mlebu swarga. Mesti nang atine nang swarga nang ngeloni widadari, mesti ngono. Uteke mesti ngono. Yakin ya, wis kuwapok bojo elek mesti mesum pikirane ku. Nyatane takok lha kenapa nek ning swarga penak widadarine akeh wayu kabeh mesti ngono terusane. Padahal ulama. Ulama itu orang paling tersiksa Gusti, tiang-tiang dereng nyembah jenengan. Tiang-tiang sesucine dereng bener, salate dereng bener. Kepikiran tenan ulama, carane seneng nabi ne jenengan dereng maksimal. Kepikiran. Tapi nek ahli ibadah ora. Mulane dawuh ulama-ulama iku matine wong alim sitok. Niku luwih nyenengno setan tinimbang matine wong 1000 ahli napa ibadah. Tapi waliane ya ngono. Uripe wong alim sitok asyaddu ala syaitani min alfi abidi. Uripe wong alim sitok iku luwih beratno setan ketimbang 1000 wong ahli. Kok wong ahli ibadah iku ora duwe orientasi memenangkan pertarungan. Kalau balen malih, wong ahli ibadah gak duwe orientasi memenangkan pertarungane. Apa agamane apa mbek agamane setan. Moro kamar donga nangis ben mlebu swarga, pikirane kok nang ngeloni widadari wis ngono. Padahal ulama mulang piye supaya wong nikahi bener diterangno nek nikah iku nganggo wali. Wali ku bapak kandung, nek bapake kandung mati bae. Nek bae ra ono dulure kandung, nek dulure kandung ra ono nganti gawe urutan sapa sing sah dadi wali. Nek ora ono ganti hakim. Wali ku iso pindhane hakim, nek wali akrobe ngalami edan wong ngene-ngene ono urutane. Ono dipikir, tolak iku ngene. Wis ngeri tenan, piye supaya wong ku anut hukume pengen.
Nggak sing ulama seneng politik, bagaimana aturan itu dilegalkan negara. Akhirnya ono naib mengatur nak nikah nganggo walinya siapa saja. Coba ulama Indonesia itu sampai memenangkan pertarungan itu di level negara karena aturan itu sudah ada di level wadah wali. Sementara ngadu apa subah terus moro alas mangan suket. Baru kula suwara kidang melayu dibedak. Ngono kan ngel-ngel wong. Mulane ketikane Nabi fadlul alim alal abid ka fadli ala adnagum. Zaman Nabi Sugeng nak ngendikan ngono. Utamane wong alim dibanding wong ahli ibadah kaya utamaku dibanding sahabatku paling ndek. Saiki bandingno Kanjeng Nabi ambek Abu Bakar wae derajate langit mbek bumi. Apa meneh Kanjeng Nabi mbek sahabat paling kan. Iku Nabi zaman Sugeng ngendikan fadlul alim alal abid ka fadli ala adnagum. Ya kok abid itu di sisi wae oportunis. Ibadah enak subuh swarga terus ngeloni dari wis selesai bojo elek wis mau pikirane ngono kabare jar 70 wis bae ngono macam wong alim wis ora kepikiran ana wong ra iso ngaji tersiksa ana barang mungkar tersiksa ana calon pemimpin kafir tersiksa piye carane wong Islam iku mimpin gak dipimpin kok kabeh ora kepikiran swarga neraka wis ora kepikiran orientasine ila wa ma'wa malah disebut inna ma yakhshallaha min ibadihi sing jan wedi pangeran ulama abid ora wedi pangeran wedi nasibe dhewe tapi kok jo gedeng abid lho ya mung kira ngalim rabit ada malah gedeng senengane kok melo-melo kula nak ngomong barno wae ora usah melo-melo wis rungokno ngono wae. Orang ibadah yang ingin masuk surga itu kan orientasinya dirinya. Kalau lama ndak khawatir umat ini tidak melakukan syariat Islam, sehingga dia nerangkan cara nikah yang satu pakai wali. Wali itu bapaknya, kalau mati mbahnya, kalau nggak ada saudaranya kandung. Itu dibikin urutannya. Kesunatan nikah itu nak cawe itu sama ini, calanan sama ini. Tapi nak israwan zina nikah itu fardu. Tapi nak gak rawan zina nikah itu muksun sunnah. Wes, orang aturan. Dia khawatir kalau di dunia ini ada orang melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala. Nah, mau ngabet ora usah. Khawatir nak pemimpin itu misalnya non-muslim, non-muslim berarti zillah, orang Islam ku ino. Mergo ape ngurus masjid kudu lapor gubernur sing non-muslim. Sehingga memfatwakan ini. Ini semua. Kalau di Basim Asari fatwa wong Islam haram kaji kalau nak kaji nganggu kapal londo nggak akhirnya nguntung no sausnya beliau juga nih resolusi jihad itu termasuk ngaram no saat itu wong Islam ora oleh kaji mereka nganggu sarana apa Belanda sing setelah tanggal 22 Oktober aku mikir tenang sebagai resolusi jihad padahal sebelum itu 350 tahun Belanda itu berkawan dengan ahli ibadah. Ahli ibadah Indonesia dikai masjid di Belanda tiap alun-alun dikai masjid. Gue seneng perkara ini dianggap Belanda itu baik sama Islam. Tapi ngomong alim ngerti, gue mau politik tak. Akhirnya Basim menganggap Belanda itu kudu dilawan. Ibu ulama. Faham kalau masuk melane sampai kenapa ulama luwe afdal dibanding ahli nopo. Tapi kayak kudu seneng ahli ibadah, tapi wong soleh kudu kok seneng. Tapi aja bandingno ulama. Ya tapi aja bandingno mboten kelas. Ya wow, kalau ulama itu mikir tenan kaya Kanjeng Nabi wow. Sajane misalnya Kanjeng Nabi ahli ibadah. Coba sekarang sama saya tanya. Andai kan ahli Badrin itu meninggal dan terbunuh, kan malah penak langsung surga. Tapi masalahnya kalau mereka terbunuh lalu siapa penerus Islam? Mulanya dari Syekh Nawawi Banten, orang jihad fi ma'rikatil kuffar, orang perang kok niat ingin terbunuh, itu buruk. Berarti dia pecundang karena dia dengan mati berarti umat Islam kekuatannya kurang. Dan dengan kurang berarti umat Islam rawan kalah. Kalau perang kudu wani niat menang, ojo kok niat mati, niat. Ya alasan Syekh Nawawi dengan peristiwa Badar tadi, Nabi tidak ingin sahabat kalah dan terbunuh karena kalau terbunuh umat Islam lemah. Kalau lemah nanti umat Islam nggak bisa meneruskan perjuangan. Andai kan Nabi egois milih terbunuh dan langsung syahid dan langsung masuk. Iku ulama fatwane ngoten.
Mulane ketika Kanjeng Nabi Allahumma intuhlik hadil isobah lam tu'bad ba'dal yaum. Ya Allah, jika engkau menghabiskan pasukan saya ini, maka tidak ada lagi orang yang menyembah engkau. Itu yang saya khawatirkan. Nah, mulane yo kula suwun sanget nggih pokoke ngaji ku niati ben ana sing isih seneng Quran. Nggih senajan kok sampean paham mbok ora iku ora penting. Wong ora ono tes mawon nggih, ora ono ujian nasional mawon. Ora ono ujian apa? Nasional mawon. Kenapa kok semangat ngaji? Tenang ya ora ono tes. Penting gue iling-ilingan sampean butuh ilmune Allah Subhanahu wa taala. Law annahum umpama sak temene wong akeh kanu ana sapa ngakeh ya taduna entuk pitutuh sapa ngakeh dunya ing dunya. Andai kan mereka ning dunya entuk pitutuh lama ra'au mongko ora bakal ningali sapa ngakeh ing adab fil akhirat ing dalem akhirat. Artinya umpama mereka mau menerima pitutuh ning dunya sobene akhirat gak ro adabe Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha